Ayo bukani kijing miring. Maka ayo. Iya. Marian iki menenggo Pak Sukiman. Apa? Menyang Sleman tuku tape. Terus? Pak Sukiman pancen oke. Ya. Ayo Pak Mikiti. Apa ya? Tak warai Bu. Tak warai ya. Menyang Sleman tuku tape. Nah, piye? Menyang Sleman tuku tape. Pak Sukiman njaluk duwite. Wow, ngajari ora bejaji. Apa dimaringi lho. Wis ditransfer ning aku 4 juta. Heeh, sudah. Pak Dilma. Makasih. Tuku semur. Terus? Pak Sukiman panjang umur. Amin. Ditambahi. Lemu ya tambahane kuwi ya. Lah mau porong. Lho sepate lali. Yal-yale lali pas. Yal-yale sapa? Upami. Piye yal-yale? Engko nek mudhun. Mengke nek kon mudhun. Loh, ya ora no. Iki lho anak sing ngersake nyuwun Retno Pengasih saking Paguyuban Tombati Bandung. Nggih. Oh, wonten wajibipun Rp100.000. Oh, dia. Monggo. Yang akan dinyanyikan Ibu Supahmiatin. Pahmi omahe karang anyar. Terus Rambute lemu. Yo. Terus Klemir. Oke, Dan. Mau sepota tekan daster lemir barang. Pak De mangon cakepane ditambah yo. Piye? Dasere. Hah? Klemir. Oh, ora cetha iki. Setane ngagem setan. Piye? Setane. Terus aku gaya ngono kuwi. Aku gaya ketek ogleng barang kuwi. Bu Pahmi nek menawi joget apa ya lho. Oh, piye? Bajing loncat. Heeh. Mantan ngenten anu mubeng-mubeng. Heeh, kaya ngrenang, Mbak. Padake kowe wae. Tak Yo. Ora. Yo, Mbak. Retno Pengasih. Ayo, diaturke. Buka celuk. Maka, yo. Sagene Retno Pengasih.
Matur sembah nuwun wis diaturno pengasih.